puasa kiye ketiban musibah ning endi bae wedi ana wabah Sepine nganti ora lumrah Kabeh ibadah nang jero umah Sadawan puasa kiye kudu prihatin nganti anjog bathin Adepi sing khusyu karo yakin kiye ujian Gusti Arrohim anak korona ora dadi persoalan kesehatan ben puasane tetep ayem ibadah liyane juga adem anak corona dudu dadi kendala Puasane lagu Luan puasa kiye ketiban musibah ning endi bae wedi ana wabah.